Bagong, rene otak nek dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Piye? Maksude? Nyanyi sapa? Kowe. Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyemunya nyanyi. Nyemunya apa? Ngomong apa dah, Truk? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Namanya wis kemamah dasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini apa ya wacane, Truk? Wo. Kowe yo ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Nah. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Nomor 3. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Anakku. Numenggung. Anik atrek mo. Hah? Numenggung anik atrek mo. Sapa itu? Tulis. Nih, nyempatnya. Tumenggung Pak Nigas Rikmo. Walah, tukang cukur to kowe. Nganyun hak matos. Tukang cukur hak matos. Tumenggung lah tukang cukur hak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi ade ra lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setan iki. Oh, le nesu keri kok kira. Ayo,